Mbak Litiana, jangan lupa dulur-dulur tetap saksikan terus New Budaya Jawa. Tuku Yuyu ning Surabaya, I love you New Budaya Jawa. Yen pancen kaya mengono ayo sak percil dan kawan-kawan uga panjenenganipun Abah Haji Muhammad Sakirun diaturi munggah ana sasana pagelaran. Tetep seserangan kalian guyon maton masuk deh. Gak bahaya tah. Sentolop, sentolop. Kerasa, kerasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ora krungu to, Dat? Enek uluk salam kok nyanyi banter uluk salam angel jawabe. Apa ora paham? Kalau ada uluk salam tuh wajib di dijawab. Dijawab. Nek ora dijawab, nah, itu ada dua kemungkinan. Siji budek, loro bisu. Gelentak, kowe loro budek karo bisu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane ya wedi duwe budek karo bisu. Selamat mamel. Selamat malam. Berbahasa Indonesia yang baik iya, dan iya. Benar. Iya, Pak Gundan. Selamat malam sekolah. Ibu Bupati, selamat malam luar biasa sama Bapak Wakil Bupati, selamat Bapak. Malam luar biasa. Terima kasih, matur mbah nuwun. Dikei. Urung. Lah iya apa mau terima kasih? Engko enek oleh-oleh, engko dikei oleh-oleh karo ibu. Terima kasih bakul akuah. Iya. Terima kasih teh pucuk. Terima kasih pelembungan. Terima kasih untuk semuanya. Luar biasa. Acarane apa? Jenengan paham napa mboten acara dalune apa? Acara napa, Ibu? Sopo ngomong guyon maton? Ikilah acarane lho. Gempur rokok ilegal. Paham ora? Khusus bapak-bapak, kaum bapak-bapak. Ya ora, Dan? Saya di sini mewakili. Yang saya wakili sopo? Mewakili yang saya wakili ya. Untuk mengumumkan kepada umum bahwasanya umumlah di acara umum ini dan pada malam hari ini luar biasa. Terima kasih untuk bakul cilok punya yang leraneku yura rame. Iya. Terima kasih untuk semuanya, segenap panitia penyelenggara. Acarane apa Pak Kudet? Gempur rokok ilegal. Terima kasih untuk segenap panitia dan juga ibu. Rangkaian hari jadi Kabupaten Mojokerto yang ke-730 tahun. Tepuk tangan untuk Kabupaten Mojokerto. Luar biasa. Muga-muga Pak Kudet, awake dhewe banyol ya banyol. Oke. Ngomong ya ngomong, tapi harus ada isinya. Ya. Kemarin kita habis dari Jember. Habis itu kita ke Semarang langsung ke sini. Coba isinya pada malam hari ini apa Pak? Misi dan visi pada malam hari. Iya Pak. Yang penting semuanya itu rukun. Iya. Kompak dan rukun. Iya Pak. 730. 730. Apa arti 7, 3 dan kosong? Pitu. Pitu. Witegese pitulungan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iya roh aku kok ora usah guyu ngono kuwi. Telu ki apa Pak Kuntet? 3. Tidak akan gagal kalau sudah niat. Oh, siap. Tidak mungkin gagal kalau kita ada niat. Kosong-kosongkan pikiran nek manegis karo Gusti. Bakal terkabul nih. Iya, makanya kan belajar loh. Belajar ilmu agama kuwi terlebih dahulu belajar nak ilmu kemanusiaan. Akeh wong saiki belajar ilmu agama ning ora ngerti ilmu kemanusiaan. Siap. Ya, yang penting ilmu kemanusiaan dulu. Percuma pandai ibadah tapi tidak pandai menghormati dan menghargai orang lain. Wah, luar biasa. Itu loh. Didongakne kabeh Pak Kuntet sing hadir pada malam hari ini, ibu terutama. Ibu-ibu kita doakan moga-moga enggak gatel Pak Kuntet. Kenapa? Lah lungguh tanpa lemek engko gatel. Oh iya, mesti ada tengu ya. Iya. Terus ngene mlaku. Eh, mau ndelok apa precil kok iso kaya ngene. Ayo ra penak. Didongakne kabeh Pak Kuntet. Muga-muga pengunjung penonton pada malam hari ini sing teko bengi iki diparingi sing rezeki ingkang barokah Allahumma. Diparingi kesehatan Allahumma. Sing jomblo-jomblo didongakne mulih iso nggawa pacar. Amin. Sing duwe utang ya nyaur. Lemu
mbok langsung mbok ditungakne oleh usaha, oleh pintu dalane rezeki kanggo bayar utang. Wabil khusus ndungakne karo Ibu Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Siap. Mudah-mudahan selalu amanah. Amin. Ya. Berjuang dan bertugas bekerja karena amanah. Tidak berjuang untuk bekerja dan bertugas untuk harta dan tahta. Lah, luar biasa. Dan pada malam hari ini, contohnya ibu-ibu, ya ampun, aku ndelok wong kene kok iso seneng, Pak Gudet. Mau ning mburi anek sing foto wong loro, tuwek-tuwek ambune remason. Enak, Pak. Kudung ireng karo kudung kuning, barang tak tekoni, Mbah, saking pundi foto karo anak percil. Lah, badhe nopo to, Mbah, wis tuwek, tak pasang ning tembok pawon. Badhe nopo, Mbah, nggih nopo? Nggo den-den tikus. Siap. Matur nuwun mboten napa-napa kula nggih ngoten. Sing penting bermanfaat. Ibu itu luar biasa. Iya. Coba kalau lagunya ibu kamu bisa? Oh, bisa dong. Nadanya, nadanya. Coba lagunya ibu, ibu-ibu. Ini yang hadir kan kebanyakan ibu-ibu. Nyapa to, Dad? Wong lak ndelok campur sari ndelok tontonan kok mesti akeh wong wedok-wedok sebab apa coba? Nyapa ya sebab kok? Sebab wong lanang iki kalah karo wedok. Kleru kowe. Lho kok iso? Kelihat kegantengannya kuntet ngono iki kabeh. Rupa kok sapi teng yang ganteng. Yang kulmu lebok tekok nono kundat gateng nopo elek ratek rungu kowe budek kowe iki sih sing budek iki kowe ah coba ini untuk ibu Mas Percit. Oh siap siap untuk ibu ya. Perjuangan ibu itu sudah luar biasa. Ibu wis opo gitu. Kita sebagai anak entah perempuan entah laki-laki tidak akan bisa membayar hutang untuk ibu tercinta itu ada lima. Apa emang air yang tidak bisa dibayar anak kepada ibu? Satu, air ketuban. Ora mungkin nih. Saat ibu mengandung air darah saat ibu melahirkan air susu di saat ibu menyusui enggak bisa dipalene satui air keringat di saat ibu mengasuh kita. Ngadane kecute. Air mata di saat ibu mendoakan kita sampai sukses. Jangan kau lupakan ibu. Ibu, kamu seorang anak laki-laki harus wajib dan wajib membahagiakan orang tuamu sekalipun kamu sudah berkeluarga. Iya. Ibu. Ibu. Kayak gini ora ditambahi to, Mbak. Muka-muka ibu krungu krungu. Iya. Ibu sama Dan. Ibu Bupati. Lah iya. Ini yang ayo dewa jodoh sama pelitan. Iya. Yang mentolong dan nambah isi. Kayo gini lo dati isi nih pake sampe nih lo. Dilo makanya pengen guyu kapein tapi gak pernah nyobrol dia nih Dan. Makanya kita aja lo. Sebagai anak kita tetap sayang kepada ibu. Bener. Terutama orang tua itu ibu. Doanya ibu itu luar biasa. Iya Pak. Sekali ibu berdoa itu memang dasar sekali. Iki apa? Ngegeti. Doanya ibu itu dahsyat. Kaget toh, kaget. Kaget. Ada tiga kemungkinan orang kaget mendengarkan kata-kata dahsyat. Apa? Satu, mesti ngantuk. Iya Pak. Loro, mesti ngelamun. Yang ketiga, kemungkinan melihat kegantenganku. Kunda, ibu. Gak bahaya Pak. Ya kue. Centolop, centolop. Kerasa, kerasa. Ayo, ayo nembang. Krek kena umbel aku. Ibu. Suaranya istimewa. Suaranya Pak Kundat itu sudah ter... Apa namanya? Terkontaminasi. Terbagus. Ya, the best. Alhamdulillah. Suaramu memang bagus Pak Kundat. Saya ngelai kelakuanmu. Suara istimewa. Maafkan aku ibu dengan kelakuan yang jelek. Iya ibu. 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 Kaulah wanita yang mulia. Derajatmu kene kuwi wis kene lho sekarep wis terbang.
terbawa dengan ibu tadi, terbawa nyapa sem melotrok kata-kataku buat ibu loh Cil. Iya, kenapa kamu menyalakan itu? Enggak aku menyalakan, tapi lambemu basah. Rungokno ta gobokmu. Ya jal coba ibu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tingkat-tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kendange apa di langit agama kota. Bersama Nasi Daria ibu-ibu BKK. Hey, di langit Nasi Daria mas aku uang kok ngawur dasar kau keong racun baru kenal ngajak ketidur ngomong gak sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau rayu diriku kau colek diriku kau raba diriku kebiar jilbabmu. Lagu itu yang bermanfaat buat ibu. Iya, iya. Masya Allah. Nani, kuwi lho. Nani, spesial bengi iki kanggo ibu bupati. Parian khusus setanan. Kalau kene nang Parian Jawa Timuran ono. Nawe dhewe nggih Parian tapi wong Banyuwangi. Nang Banyuwangi. Oh, siap-siap kanggo ibu. Siap-siap. Selamat malam ibu bupati. Yang tak sawang-sawang cantik sekali. Aku mau ngelinge muka ojo lali. Ibu bupati moso aku rati tambahi. Iso lak parian sembarang iso. Mari kita kanggo penonton-penonton. Kanggo dulur-dulur ya. Kanggo dulur-dulur sing teko ning kene. Gempur rokok ilegal kuwi acarane. Kanggo bapak-bapak ojo mong iling wae. Terus piye nek tuku rokok sing legal wae. Sing legal iki sing piye? Ora apa-apa rada larang ora masalah, tapi uangnya kembali ke Anda. Nah, rokok ilegal kuwi regane murah. Bakone pancen ora genah. Pita cukai ini iku pancen rasa. Yen kowe tuku enggak bayar ta. Angel. Iki kok ngono to? Lah piye wae angel ae. Kanggo dulur-dulur iki tak umumne. Lah iya to. Gempur rokok ilegal kuwi acarane. Iya apa ora? Iya ro. Kanggo bapak-bapak kudu dielingne. Terus piye? Lek tuku rokok sing legal wae. Ngono to? Iya iya. Ayo ah. Lah iya. Kok bayar ta? Lah iya. Lah uangnya lah dan burine. Rokok ilegal kuwi regane murah. Lah iya, mbak kone pancen orang genah. Pita cukai ini pancen orang sah. Kue tuku kuwi gak bayar tah. Beri bener tak? Pakai kayak itah kau yang bener tak? Kue kira roh masalah. Uang lagu-lagu ki oke. Yang sekarang lagu yang terkini gitu tet. Apa? Dek kuwi lo. Aduh senangnya pengantin baru sing kesel tukang son. Wis kan api. Kuwi lagu ki sing saiki. Kowe kok aja sok aduh kuntet. Ya ampun. Kuntet. Lagu yang terkini. Lur senangnya pengantin baru. Sing kesel tukang son. Lha ya bener, Tet. Ya bener, Tet kuwi, Tet. Dadi kok ora ngono awake dhewe kujune matur nuwun. Ini kan ada Abah Kirun. Ya. Habis ini nuwun sewu. Habis ini kita kalian Abah karena masyarakat Mojokerto juga pasti juga kangen dengan Abah. Dengan Abah. Iya, Abah Kirun. Alhamdulillah, Abah tansah diparingi umur sing barokah, amin. Hidup yang bermanfaat. Amin. Abah itu Niki, luar biasa. Niki, sepotono bro, sepotono. Kalian Abah Kirun, sepot deh. Sepot sembarang. Sepot sembarang. Gini tet. Iki ngko ben anu tet. Wong sepuh iki. Wong tua itu pas nih. Thank you.
ya mas, ojo sembrono, kecil tumindak ingkang utama. Kembang pari, woi tandur sewas sewas. Matamu aku rung setruk. Piye? Lah kono dituntun wis sampean iki. Ayo tekan niku saking cita. Oh, menak-menak kok dituntun kok jero rumah samu kok setruk ngono kuwi. Ya mboten iku saking cintae kali. Abang monggo. Waduh, lali HP-ku. Nyapa? HP. Lah napa? Aku salah sangge HP ngono lho. Duit-duit. Lah, ya duite sapa kok rumah samu? Duit kepiar karo. Ya nek kono kono. Tak sikone. Aja nek anu iki stet iki dupene iki. Iki garis. Iki wis dhewe duwene semung iki tok. Dadi anu iki tetep sing nyawang dikira aku arep mok sunatne opo piye. Lah piye bapak-bapakne lho. Aku ki bapakne sampeyan. Tuku semangka dududuku. Mojokerto semakin maju. Oke. Tet lungguh ngisor. Tuku semanggi. Dinggo manisan. Cakep. Ibu Bupati kita lanjutkan. Amin. Mangan beton dicampur cengkeh. Nuh. Penonton rezekine akeh. Amin. Oh man amin ra tau nanggap. Yo aja ngono iki iki dhuwit kono dibalekne iki nanggap kene kok. Ora ngono kok. Wong Mojokerto ki nek enek guyon maton, enek percil ludruk sing nentok sing nontok ya akeh. Akeh. Sing nanggap parang-arang. Lho. Lho larang jarene, Pak. Larang apa tapuk lambimu ini? Ora, ora. Padune ra gablek dhuwit kok larang. Sama ngomongi, sama ngomong sosialisasi. Aku ki petuk kuntet karo percil. Aku arep ning ndi? Iki piye iki? Sama ngomong apa? Kowe jek nom budek apa piye? Lho ora sampean aku ki petuk kuntet karo percil seneng. Nggih. Aku ki arep ning ndi? Lho ya mbok. Lah jenengan bodi teng pundi? Lho bocah ngono to. Jak omong kok angel men to. Kowe ki njawab per. Jawab. Aku ki lho petuk kuntet karo percil, aku arep ning ndi? Ya mbok. Bang jlungup ba ning ndi nyapok nyetuki aku. Lho sing bener ki lho piye? Aku ki nyetuki kuntet karo percil kowe ning ngendi? Lah kowe ning kono no mok tekone lho. Wong kowe ning kono no lho. Tat busak edan. Tak sikut tenan iki tak. Wis to. Sikut tenan. Eh kudu ngajeni kan. Iya iya. Abah ki yo anjen. Niki ngeten, Mbak. Niki acarane kan nyantai. Atur ini Ibu. Iya. Gempur rokok ilegal. Nah. Pancene acara sahur ilegal ki. Eh, sik, Mbak, sik. Gempur. Ngeten-ngeten, Mbak. Kok kan Ibu sampun ngendikan kali ya. Kula. Acarane gempur rokok ilegal. Aku mau muni apa? Sahur. Salah. Gempur sahur. Kowe bayar larang-larang kok pekok. Lah nggih, ngomong gempur wis to rungokno omonge abah. Iki pancene sahur ilegal iki pancene gempur. Gempur. Aku omong apa? Sahur. Salah. Lah sing leres napa? Gempur. Lah kok ngomong apa? Mentul. Sahur. Abah iki wis sepuh, ya, pengen ya. Awet. Awet. Kirun iki dadi dagelan mulai tahun 84. Nah, iki. Nah. Iki. Cerit. Kaget aku. Iki lho. Lah piye ceritane piye coba ceritane sama cerita. 84. 76 wis dadi ludruk sampai sak prene ngene iki mengatiku yo gak penak. Lha napa? Nang nguri kono ditekoni wong. Eh Pak Kirun, lah bagi yo koleke nang ndi? Tekon. Nggih. Terus tak wangsuli to. Mpun mati. Ngono kuwi gak muni lali ae. Lah kok nyawang aku karo lingak-linguk. Apa batene? Lah kowe kok urung ngono lho. Ora, maksud ngeten, Mbak. Niku di jenengan ningali jenengan walah jebul sing sehat. Alhamdulillah. Ngoten lho. Maksude ngoten. Maksude ngono wae. Sapa? Mbok sopir-sopir wae. Sapa? Lah, yo ki mau lho sing sinten? Ngomong sampean kuwi lho. Lah nyapa?
Lah ya ngomongin ngono kuwi. Ngomong apa? Aku ora ngomong apa-apa kok. Kok uangil mentem mulia kok. Angel ya aja digarap. Iki ki acarane lho gempur rokok ilegal. Iki ora wong ki nek pengin rezekine lumintu. Bengi ki dulur-dulur tak omongi kabeh. Genap ulang taune Cak Percil. Bener. Malam ini. Dongane panjang umur ya. Amin. Tetap sehat ya. Amin. Laris awet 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 karere. Amin. Amin. Percil ulang tahun. Serius ki tenan. Panjang cangkemnya. Umur, ah. umur. Cangkem itu terus piye sama karo umur kok cangkem lho kok mas. Mekrok irung. Ora usah urmang sawo mekrok. Lah iki sing mekrok aben awet ki ya sedekah. Lah sedekah piye? Nyapa sedekah iki? Lah aku makani bocah-bocah sak meneh biane urung sedekah neh. Lah salahmu mau pakani. Apa ora iso mangan? Lah kok ning mburi mau. Ayo. Kancil kon bayar aku kabeh. Iki tekor bengi iki. Lah kowe ulang tahun kowe jere ndraktir wong kowe ya ora nukone roti tir. Sing disebul kuwi lho. Ora iso. Aku mbok preng. Ayo panganan tek Mang Yuto ning mburi. Lah ning kowe ra tuku roti tir. Roti tir ya apa? Disebul kuwi lho. Roti tar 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 iki nek bakule lanang iki bakul wedok tir. Walah kuwi tir. Padha jembatan tol ke lanang. Iya. Piye karepe sampean? Sedako. Oke. Lah sampean. Lho, nyapa aku? Aku ora ulang taun kok. Ya kene aku sedako, Step. Tet. Dut. Dut. Sedako. Cah cilik-cilik. Ayo cah cilik-cilik 10. Kene 5. Kene 5. Ayo kene 5. Sini 5. Sini 5. Kumpung aku ulang tahun. 5 5. Ayo 5. 5 5. Eh, aja kok. Iki mboke malah diunggah-unggah nek anake. Wis. Lanang telu, wedok loro, ayo. Lanang telu, wedok loro, lanang telu, wedok loro. Wis tak ayo wedoke lanange telu wedoke loro. Ayo ele ele ele. Wis wis cukup wis cukup. Rene, ah Rene. Kurang siji. Ah 10, 10. Heh, 10. Duh wis wis. Eh, kene 5 kono 5. Rupo Rene. Kuwi lho 5. Oh, wis pas. Eh. Iki tek kaya cilikane dagelan gembur. Nih, kene kene ben ben sak. Wah, kemen to. Melumpuk, melumpuk. Iki anak yatim. Baris, kare ate iki. Siap grek. Siap grek. Duh, tekor, tekor. Siap grek, siap grek. Anake Dika. Ki anake sapa delok niki? Niki anake OO eh. Kowe mau yo nyapa, kowe gelem kon maju karo pakmu yo maju. Yo. Selamat. Mau njaluk piramu? 10 lah. Lah kok njaluk mana akeh men. Wong sedekah ki kudu ikhlas. Siap. Nek ngersula akhire rezekine dilorot Gusti Allah. Ikhlas, percil bengi ki ikhlas. Ikhlas. Oke. Okay. Ikhlas kok karo nangis. Yo, nyanyi bareng. Selamat. Kami ucapkan selamat panjang umur kami. Selamat aman sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Nah, kalau pinter kecet kita caloni penyanyi ini guyon maton. Kui jenenge besok nih nyanyi jenenge ceples. Ceples. Cah cilik jenenge ceples. Cah cilik jenenge sapa kok rumah aku ceples. Isuk nek dagel jenenge roh. Sapa? Nek dadi dagelan jenenge glibur. Glibur. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umur. Lia setahun. Lia. Eh, sapa ki mau? Sapa kalah rumah? Setahun. Setahun apa dok? Lia. Lagu apa kui? Endeng lah dagel bengi ki endeng. Endeng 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 endeng. Setahun piye? Tek benar sing ngono tek. Masa setahun liya. Aduh, panjang umurnya. Panjang umurnya. Benakno sing panjang umurnya setahun liya. Lho setahun apa kuwi lho? Setahun liya. Setahun liya ki liya barat. Penyanyi. Penyanyi. Aku kaya iki aku. Setia. Sik tak tanya satu-satu. Namanya?
Askiah. Heh? Askiah. Mosok cek cilik sadikem. Eh. Enteng ta? Astia. Jenenge sapa? Askiah. Ah, kelas berapa? Tini TK. Sitok-sitok, Tet. Sitok-sitok, Tet. Iki dijago Tini. Eh, lah iya kuwi jenenge Ceples. Kowe kondo sik kowe iki terakhir. Duh, duh. Angkrek. Yang ini namanya siapa? Fania. Hah? Fania. Fania. Kenal sama ini? Siapa? Mas Percil. Lah nek aku wis tuwek kowe ya kenal aku sapa? Ner. Saiki sing kondang kowe gak kenal aku. Matane. Bae ora kenal. Kenalmu ya bakul jeruk ngono ya gak kenal. Aku penggemarku wis modar kabeh. Wis tuwek-tuwek dhewe nek wong wedok loro tuntun-tuntunan lagu ning ngene iki. Enek sian. Iki Yun. Kracak. Ayo ndang diweni aku koordinator. Koordinator Tet, tekan ana stok-stok. Kok kene iki wis kok iki wis. Iki kok wis. Kok loro iki wis. Kene wis. Nduk, sing wis ditekoki jenenge sapa? Bapake sapa? Majurene. Namanya siapa? Askiah. Bapaknya nama siapa? Lali wong kuwi gak duwe pak. Duwe kok. Bapake sapa jenenge, Nduk? Pak Eraro. Wong bocah kuwi gak kenal karo bapake. Pak Eraro. Mergo pake ngono gak bahaya ta. Nah, sangone. Wis, sangone. Bah. Engko duwe 1000 ngono. Engko dipotong kok. Wis sesaman ki enak. Matane kredit aku BRI rung tak bayar kok. Wis atus. Alhamdulillah. Nomor 2 maju. Namanya siapa sayang? Tania. Tania. Bapaknya nama siapa? Mongono bupati kok nambahi dak keteng 1000. Oh, tekor aku bengi iki dak. Niki lho, Bu. Ayo sana, Nduk. Siapa jenenge? Tania. Ya lah tak kei munine piye ndo lek wis dikasih uang. Makasih. Makasih siapa? Tak Percil. Ya, makasih Lek Percil. Heeh, aku. Iya. Lek kowe. Kelasmu iki tanganmu iki lho. Namanya siapa saya? Arga. Arda. Bapaknya siapa? Hengki. Ki, Hengki. Ki lo anakmu. Eh, anak Liti. Iya. Sana. Sama anu. Hengki di anak nek kulite padha ireng. Piye, mau ngomong piye? Matur suwun. Sopo jenengku sapa? Jenengku sapa? Gak kenal. Padur, atau ngelok YouTube kowe. Anake sapa? Kali ini namanya siapa saya? Rizal. Rizal? Rizal. Bapak menteri kowe biyen menteri Rizal Ramli ini Rizal. Ya, Rizal. Heeh. Ya, siap. Didelok sik pira kuwi? Hei. Mun nek lek 20 pira ndelok gorene nek delok. Eh, rene. Aja gelem. Dijoli kowe kok. Kuwi ra kena dinut to kuwi. Kuwi nyapa? Iki nyapa rek kene-kene? Namanya siapa? Ilham. Hah? Ilham. Ilham. Kelas berapa? 7. Mbok dikurangi sitok gak oleh. Enak kok sekolah. Tenang-tenang Pak Percil. Oke. Ini yang ini wis kelas 1 SMP. Padha nuwun. Iya ya, Ale. Gampang ya. Kamu namanya siapa? Coba dicip ya. Daven. Eh? David. Daven. Nah, yang sana sama Pak Percil. Eh? Daven. Karo bapakmu. Iya. Ngomong-ngomong kok karo bapakmu ning mburi tak anteni kon ijoli 52 ya. Niki butuhne jenengan lho, Pak. Sopo tanake sapa kok? Niki anak etika sing dibutuh. Sik. Tet. Oh, alah, anake anu Tika. Tika gendane ooh. Tet. Eh, sik lho delon sik. Nyapa? Eh, ngomong apa? Makasih Pak Percil. Oh iya, heeh. Eh. Eh, wis ning ndi? Wis diwehi. Oh, oke wis ta. Iki anak edek Tika, iki telung wulan ditinggal bapak e ninggal. Terima kasih Nduk. Ya wes. Oke. Wong sedekah ki gampang diucapke, ning angel dilakoni. Ayo maju Pret. Eh, Pret sapa? Wedian anake Marwoto. Wedian. Untune kok gak garing ya. Jenenge sapa? Lah untune dipepe terus. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa, Le? Oh, kowe Benjo ta?
tim lo jenenge siapa? Rizky. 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 Rizky Naga. Kering. Kering. Iki anake Tuti. Metu saiki. Arep nuwun pacul. Iya iya iya. Ale, ya ki. Ya le. Cita-citane dadi apa? TNI. Hah? TNI. Wah, luar biasa. TNI. TNI. Ya bener. Wis. Wani. Iya iya. Heeh. Ya Sleh. Po salat sing sregep ya. Hati-hati nek karpete ketut. Iya iya. Iya iya. Hati-hati karpete ketut. Ya kalau ini namanya siapa ya? Fandi. Eh? Fandi. Fandi. Oh iya. Oh, Fandi. Kelas berapa? Kelas 5. Nanti panggil Om Percil sama. Ya lah cantik. Di sini. Wah, ora ngono. Kok ora? Kok agak ngomong ya? Piye? Matur suwun Mas Percil. Heeh, ya, ya padha-padha le. Cek. Duitmu, Cek. Isek. Pomo wong 30 neh no, Cek. Sesuk neh, sesuk neh. Kene. Tak nggih nek Cek terus. Anteng. Namanya siapa saya? Fatma. Fatma, kelas berapa sekolah? Dua. Dua. Cita-citanya jadi apa? Guru. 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 Alah, kena. Aku seneng. Anu jaketmu gegedan dan dua sanganmu hilang. Kui jaketnya boe. Kademen di mana? Arbolok timbang kademen. Betukannya ya, ha? Ha, do. Okay. Alah, aman do. Aman. Adik namanya siapa? Ulang tahun kok ngeprank kok angel man. Iki wes. Adik namanya siapa? Prank paling oke. Okay. Filma. Oh iya. Ya. Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 6. Kelas jenenge siapa? Vino. Vino. Oh. Cita-citanya jadi apa? Vino. Oh, adik lalapu. Kene. Kene, gua kene. Nyantai karo aku ya. Hah? Ya. Cita-citanya pengen dadi apa, Le? Pilot. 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 Ngapo dadi pilot? Pilot tanpa pesawat ke? Ya, ya kenal ya. Bapakmu ning ndi? Ning kono apa ning kono? Ya, mulai rono, ya. Omong ngono, bapakmu engko kon balekne 50 ning mburi. Kayak kaya ojone balekne. Lumayan. Lumayan entuk 100 sih lumayan. Wong sedekah kuwi ya, gampang ya. Diucapke angel dilakoni. Dilakoni. Sing penting tulus, tulus. Ikhlas, ikhlas. Wis saya nyuruh ditakoni namanya siapa, Dik? Elma. Sing gelem sedekah banyak rezeki. Sana Om Percil. No. Ya. Wis, ya wis. Terima Rampung. Kasih Mas Percil, semuanya sudah. Jadi lalu lagi. Eh, kamu bongkoh. Siapa? Bongkok. Hah? Mati. Enggak tahu. Sisi penindasan to bengi. Jenenge sapa? Niki. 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 Eh, Niki Mas. Niki lo. Cita-cita jadi apa? Pramugari. Wow. Lah kok waduh, numpak bandara niki, Mbah. Pak pesawat. Eh, numpak pesawat. Selamat ulang tahun. Kami ucapkan panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, setamu Lia, setamu Lia, setamu Lia. Tepuk tangannya, tepuk tangan. Wong kong ini kok dibandek bandek. Tambah ono iki, tambah ono, tambah ono, apal. Ya mesti kalah. Balonku ada lima. Tambah ono cil. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning, kelabu. Merah. Kuda. Kudane sapa? Biru. Merah kuda ini. Merah kuda. Meletus. Plek. Hijau dar. Anterin dong. Ya, ya, ya. Seneng guyu Niki. Cucuku cantik. Kenal ini namanya siapa? Kung kondang kowe. Urung kondang. Kowe rong kondang. Namanya siapa, Sang? Ki sapa? Pak Percil. Kene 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 kene. Kene. Eh. Iki jeneng Pak Percil. Iki Pak Percil yo. Kae jenenge cucu Pak Percil. Kae jenenge Cak Pentil. Pak Percil. Itu namanya Pak Percil.
bukan Pak Pecirit. Ya. Naik kereta api. Tut tut tut. Semua api. Siapa? Tidak nuntut. Pelangi pelangi. Hei, hey, jajal lagi jajal. Suaranya tinggi. Naik kereta api. Calon calon saingannya Prof Borini ya. Saingan Prof kudu sing hati-hati calon sainganmu lho. Endi iki? Aduh niki. Nek 100 yo kemurahan. Ya ampun. Ya ampun. 100 yo kemurahan. Jenenge niki apa? Ndak ya. Jenenge niki nggih Dik. Nggih, ditambahin Nikita Mirzani ya. Naik kereta api. Surabaya bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan pulang kakak. Kereta kota berhenti lama. Tisak. Terima kasih semuanya. Ayo salim. Lah kuwi mek dicendelne terus nyanyi ambe dino. Lah iki selanjutnya iki putra sapa? Kula putrane Cak Tawir. Ngene, namanya siapa, Nduk? Prabu. Kelas berapa sekolah? Kelas 9. Cita-citanya jadi apa? Kendaane percil. Lah iya. Ngeten. Saya. Tutut. Tunyo. Iki ngene. Iki sing marahi aku sedekah, sing marahi ngekek iki sapa? Mbah. Mbah Kirun. Mbah Kirun. Lah, aku wis cah cilik-cilik khusus sindenku lah aku sing ngekek engko timbel. Iki wektune wis. Iki anake wis ketone dhuwit. Iki wektune wis. Kowe. Bojoan. Anake wis ketone dhuwit iki maha guru kudu ngetokne sebab iki yo guyon maton iki. Yo iki sing kowe. Pinangka kangge contoh ya. Iki wektune wis. Ngoten lho, Mas. Kono nyantai. Iki sing nom-noman iki ngilingne kan. Nyuwun sewu, lak kula ampun maringi Abah Kirun maringi nggih. Eh, kowe bolone sapa ya? Sing nom ki namung ngilingne. Aku ngilingne. Iki sarene wektune wis bengi. Wis ora iso, ora iso. Njaluk abahe ya. Meskipun dikai pira-pira kudu sing ikhlas, wong ikhlas ki angel lho, Mbah. Padane sedekah niku lak penting, Mbak. Jenengan paring tulodo, panjenengan kang sepuh, panjenengan kang sampun tuwa, sedelo maneh. Wis mati ngono matamu. Mboten mesti. Wis siap, Le. Ayo maju siji-siji. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Eh, 5000 kena go tuku softtek. Ya. Lungguh kono. Kuwi pesene Abah Kirun, duit iku aja nganti mbok tukokne sampai besok kowe nyekel duit. Ya, bener. Bener. Aja ditukokne. Bener. Aman le. Aman mari ngene. Dadi ya. Oh, enek wong barang. Lah iki enek kok. Eh, iki ki sinden. Sindene guyon maton sing anyar ya iki. Sinten ulang tahun? Aku ulang. Percil ulang tahun. Percil kudu tuku awakmu. Mbok hitung pira kuwi mbok hitung? 500.000, Mas. Lah terus. Ya kudu tuku awakmu. Orane ngono lah aku mbok kon tuku lah kowe iki terus karo aku ki ngopo? Lah umpama ning anu, lho cukup le, Mas. Ya. Sing pengin jupuk, Mas. Ya kene ditum-tum. Ditum. Ya. Ditung sik. Ditung sik. Ya, bener le. Ya le. Ya dah, pinter dah. Ya le, terus. Jupuk kabeh. Ndang ki lo jek turah ki lho. Iki ya apa ora? Ditum. Ah, ya ngono le. Tak borong kabeh.
Wis kadung bindom wong telu tok pokoke sing tak bayar. Iya wis. Duweke wis entek. Wis. 900. Kok ning mburi Pak golekno aku. Bosone ibu bupati gak nambahi aku. Mesane. Wong sedekah ki ora lokak malah kebak. Ora wutah malah utuh, ora roboh malah bakoh. Wala dikeruyok aku. Cil. Lho iki bocah cilik-cilik tok. Iki piye iki? Iki ketopne. Iki ketopne. Iki bocah e sapa? Kono-kono. Iki njal apa iki? Wis, Mbah. Ya. Piye? Matur suwun. So nguber kok ngono kuwi lho. Ngelak apa ora awakmu? Enggak, 300.000. Enggak. Kok rumangsaku. Niki nuwun 1000. Kono mung wong telu tok lho. Ya, ya wis pokoke niku wong telu lho. Niburi. Ya niburi. Totalane mburi, Mas. Bah. Ini nuwun 1000 kan jenengan pun ngertos niki. Oke. Ini niki terus iki bocah-bocah iki jeneng. Niki Mas Hengki, Mbak Liti. Percil, Kuntet. Oke. Itu emang dari Depot Seni Kirun. Iya, Mas. Dan masih banyak lagi dagelan-dagelan yang luar biasa yang ada di sana. Oke. Sebelum itu Ibu Bupati, Ibu sama Ibu Naturi, Bapak Kepala Bupati, diaturi minggah nggih, diaturi minggah mriki. Ibu. Dijemput Pak Kudet, coba jemput Bapak Ibu. Ibu Igina Farmawati. Oke. Bapak Wakil Bupati. Oke, okay. Ibu Bupati berkenan Ibu, hadir. Ibu berkenan ke sini. Monggo Bu, monggo. Lagi aku dituntun ajudan. Ini mige ibu. Monggo ibu, monggo bu. Lugo. Masih oke, banyak penonton nanti. Duduk. Penonton masih duduk dulu. Acara masih panjang. Sampai jam 3 pagi. Iya. Oh iya sama bapak, monggo silakan. Monggo. Ibu. Kepala BA Cukai. Siap. Oke. Kalau di sini nuwun sewu, kalau tadi kan sampun ngendikan Mbah. Ya, Ibu, sore tadi. Ya, sore tadi. Tapi kalau persyaratan di panggung guyon maton itu ada 3, Mbah. Apa? 1, nyanyi, Bu. Mboten nyanyi berarti joget. Joget, Mas. Terus? Kalau dua-duanya enggak bisa nomor 3 itu mohon maaf, itu sangat terpaksa, itu nyawer. Wow. Itu mohon maaf. Itu sangat terpaksa sekali. Jadi, pilihannya hebat semuanya, ya, Bu. Iya. Penjenengan tinggal milih yang milih, mana? Milih sama Bapak milih. Jadi nyanyi nomor kali joget, kalau emang dua-duanya enggak mohon maaf sekali, biar nanti saya ada tambahan nyawer Ibu. Karena saya sudah jeleput ya, saya pada malam hari ini. Kalau bisa usahakan yang nomor 3 ya. Ya Bu, nyanyi juga enggak apa-apa. Enggak apa-apa Bu, nyanyi monggo. Nyanyi bareng-bareng kita enggak apa-apa. Oke, Bu, ayo, lagunya apa Ibu, minta lagu apa udah. Kenapa Bu? Sembarang. Oh siap. Nyanyi berarti nyanyi. Yuk kene. Kene karo artisnya 3. Ayo didampingi. Dibanding-bandingke Bu. Dibanding-bandingke sama saya ya. Oke, siap. Yuk bersama Ibu Bupati dibanding-bandingke penyanyinya perempuan. Perempuan. Mbak Probo. Sama satu. Yang tadi yang di belakang. Oke. Siapa? Mas Lendem. Oh, Selendem. Selendem Lendem. Bam. Nyanyi dibanding-bandingke Lendem. Bocah ki malah ra metu. Ayo, ini kadung dandan kayak gue gak tau nih pekungkung. Ora. Oke, enam. Oke, dandan nih wes. Kudu masuk. Masuk itu. Nangge. Di bandeng gini jelucur sih leh. Oke, yo. Wong kok ngene kok di bandeng saing-saingnya, yo mesti kah. Nanti rapnya Bu. Orang-orang sekarang
restunya Bu, anak saya Percil genap usia piro Cil? Anu selawe. Lambe Bu. Pas malam ini. Niki saya ulang tahun. Niki wong mboten skenario. Mboten. Niki mboten niki secara kejutan. Dadah Bupati jadi niki wong kula jelebut dalu niki. Mboten wonten skenario. Langsung ada dompet sing wedok. Ini memang ulang tahunnya Percil. Malam ya, ini ke-37 ya, ya siap Bapak terima kasih bareng sama Pak Caribut dulur mohon izin ini tadi benar-benar luar biasa luar pas ulang tahun Pak Rawuh datang Mojokerto nggih matur nuwun pas ulang tahun sampean sing numbasne kue tar nggih jadi dulur Mojokerto luar biasa Mojokerto maju cepat bersama Ibu Bupati kita. Tepuk tangan untuk Ibu Bupati. Lanjutkan. Lah, Mojokerto. Nggih. Rakyatnya ayam tentrem yang dicontoh itu Bupati, Wakil Bupati dan semuanya yang ada di Pemda. Gitu luar biasa, nggih. Pemimpinnya rukun, pemimpinnya gotong royong, bersatu, rakyatnya maju cepat. Allahumma amin. Tepuk tangan matur nuwun Bu. Ibu. Jadwal selanjutnya datang pun di kapan Bu? Jadwal selanjutnya datang pun di Bapak Ibu. Mriki malih. Aja lah. Malih napa malih? Oh, malih. Malih nggih. Tunggu tanggal berikutnya. Siap. Terima kasih Pak Kepala Bea Cukai. Matur nuwun Bu. Yo. Monggo. Siap Bu. Matur nuwun Bu, matur nuwun. Terima kasih. Nggih. Ayo sambut lagi. Niki kantun atraksi yang selanjutnya, Pak. Iya. Jalan lenggah mriki, jalan lenggah. Oke, aku tak ndelok. Kowe ndelok. Iki kene yo murite, murid iki murid sing ragil. Kowe aja ngisini-sini. Mas. Piye? Nyanyi sing apik tenan. Oke, aku njaluk satu loro. Nyanyi karo ya, Prof. Oke. Tunjukkan, Tem. Tunjukkan bahwa kamu bisa. Tunjukkan ke masyarakat. Kowe opo iso? Kowe opo iso? Jajal. Jajal. Kok Mas. Jajal kowe. Jajal ayo. Srendem. Aku ngenteni. Suara cowok. Aku ngertenimu. Oh. Kuwi ambulan kuwi karo cek-cek. Oh. Ora rugi awakmu dadi murid e Mojek. Murid Mojek. Murid e abae. Lah iki wis genah to. Aku jajal aku sik, aku. Aku ngenteni. Aku ngenteni. Ya murite coba kowe swara gorokan pas peleken greh ya iki deloken tebah aku ngenteni aku ngertenimu ngenteni karamu aku yo wis ora ayo aku Mas yo nadane kurang dhuwur wis bene sakmono ngenteni enok unggane Mas oh iya unggane loro Mas unggane loro nek kowe ra iso ngenteni yo aku nguyuhi yo ora enak ranek barane kuwi ranek sampeyan Mas jan Thomas. Pak iso malah. Iya kan. Ngono kuwi. Iso apa ora lara iso berarti ngisi-ngisini. Aja isini-sini lho. Aja isini-sini. Abake ning kene ngisi-ngisini grup pas kuwi. Kowe ya ana yaene gorokmu mosok rong mapan. Iya. Wis kuwi lho kowe. Dereng, Pak. Nadane A, coba A. Ayo. Aku
ngenteni. Asik, asik, asik. Aku ngenteni. Asik. Iya, iya. Teknik kok. Iya, iya, iya. Woi, penyanyi kerinan ngengak nih lawang. Ya, ora enak bagi anjen yang ngono. Jadi tenanan nangel men gue di rumah saku. Uangnya mbak kaya Pak Kundet kaya Dek Probo. Lagu itu enak kaya selentem enak kene wes enak. Dulan kene Pak jangan tinggal di bahan ini. Antara kene gue deh gue. Gue jomelok kene gue muridnya Abah Kirono. Gue lagi rong dino loh. Sora iso gue kudune iso. Kono kono sampean. Iki biyen ande-ande lumute yang bleset. Iki loh. Masuk sini ya. Wah, ada lumut yang bleset. Wah, gampang. Putraku, nah, gitu. Si ande lumut. Tumurun. Kleru. Keliru nih. Kue keliru nih, Buye. Putrak, tru. Putrak. Kayak pas petang gue senep lah. Oh, perut, pra, perut. Oh, alah. Kue nyanyi, yo. Jep, Pak. Aku lungguh neng kono nyawang kue. Aku ya dulanan sing meneng, ya, gitu. Kalau lah kalau sinyal masih tumpah. Wedang nyanyi yo. Raimu kok kaya kan. Ayo coba. Masa aku ya rumah boneka. Ora apa-apa. Oh, iso apa ora iki? Haja. Haja. Aja apa? Dibanding-bandingke. Aja di. Aja di. Wong tua malati. Bener. Aja dipadakno. Nyun pangestu. Iya. Iya iya. Muka-muka ora pecah ndas. Mosok pecah ndas, Mas. Lah mikirke esuk. Aja. Tipa. Berarti ra iso. Iso sik selenem iki jajal coba dek. Jajal kamu mamam dan kamu. Jupuk iki kleru. Kleru. Kan dugahne sak tap. Tap. Kan jupuk iki yo gampang. Ndekno le. Aja dipadakno ingsun. Aja iso ta. Sahur, sahur, sahur. Berarti awakmu iso. Berarti wong loro iso ta, Mas? Pemene lagu wong loro iso. Bisa, bisa. Pemene lagu napa lak wong loro kene? Duet. Duet apa? Duet apa? Duet. Satru. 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 Oke. Kowe kok kene? Tem, kowe kene. Duet karo kowe. Sumpah saumpamane kae sentem sapa? Iki Canan. Aku. Happy Jelly Drink. Happy Asmoro. Asmoro Ndono. Ki Canan. Kulo sinten? Canan. Picek tenan ngono karo. Ayo coba. Yen ka. Ojo. Eh, tutup kuwi. Niku melu. Tutup kuwi. Satru, Mbak. Ayo coba, satu, satu. Kamu harus romantis ya. Iya Mas. Kamu romantis, kau yang ngono ojo gilo ya. Ada prono? Gilo ya. Itu sementara iki loh. Sementara iki. Sementara iki jalan tuh. Iki mau pangan aku ya muta. Wong sikile telek tok lho. Ayo, yen ka. Ayo. Yen kangen ngomong kangen. Maju dem. Rasa tukaran wae. Inilah dia pasangan sing padha wiceke. Heh, Pak, gila Pak, ngono Pak. Gila. Pak. Mo, mo, Pak. Eh, jenenge lah pasangan iki cocok dek ku ya kene lho, jajal pro. Lah kuwi nek iso. Kangen ngomong kangen. Rasa tukar. Nah, kok kuwi lho. Langsung padha ora ruwe. Mesra. Jajal. Siap ngono lho. Nggih, nggih, Pak. Artis engko nek kowe mentala ya rangkulan kaya Probo. Iya. Nek ora ido nono ra. Aja ngono, Pak. Iki ben kemistrine oleh. Mas, kok marai elek to, Mas? Enggak ngono. Ora ya. Mosok didoni. Wingi didoni rong garing lho.
ngene kangen ngomong kangen rasa tukaran. Aku wis kadung haus. Kok ya astagfirullah. Ada. Kuwi apa kuwi mau? Ora-ora nek mungkin dadi. Gak nyapa. Kok sewengi ngono ya ora iso. Lah ora kaya sumpel padasan kaya kok. Sing apik to, Mbak Lumpi. Lah diremet lho, Mas. Ya diremet iki meneng wae. Merasakan romantisamu. Rasakno ae manut aku, penak-penak. Manut kowe iki sing apik to, aja ngisi-ngisini. Wong wedok sing manut. Kangen ngomong kangen. Di situ happy. Rasa dia tidak mau dengan Cak Nan. Dia histeris karena Cak Nan. Masalahnya kenemenen gue gak geleme. Yuk akhirnya gak gelem, akhirnya gelem. Masa ya tak? Sing tak tresnani tak gawe sandaran. Happy menjadi naga. Cak Nan menjadi harimau. Terjadilah lodrok karya budaya. Karo kene. Iya. Iya. Mae. Iya. Ya ampun. Ya ampun. Mas. Lha kok ora sani mboten teng peken meleh. Bar miskram. Aku bar ngetokne anak cilik genek ndase. Nek sampean kae ndasno, kecil-kecil kan ada. Eh, kok ora iso raung. Iya. Swajake sreng. Kita penghuni ini Ajinomoto. Iya. Ayo bro. Ambune kayak kaya batang. Iya. Podo. Atau gak mau bermodal dikit pasno. Dengu beri padamu doa suruh sate. Tipis. Semoga istriku yang tercinta, dan terima kasih untuk semuanya. Campur Sari Guyon Maton, terima kasih semua. Dan penonton untuk Mojokerto, terima kasih semua. Muka-muka kabeh paringi sehat, Pak, kabeh paringi rezeki kang barokah, kabeh Guyon Maton paringi rukun, Allahumma. Amin. Jok sidik bayi aku njaluk Al-Fatihah bareng-bareng. Al-Fatihah. Alhamdulillah minas satu, bismillahirrahmanirrahim. Tiup lilinya. Oke, kita kasih tepuk tangan untuk Cak Percil. Selamat ya, Mas. We'll be right back.
Cuma teng sagungeng para rawuh para pamirsa sedaya. Ana mung semanten lemekaten kene kula sakaden saking paguyuban campur sari guyon maton cak percil CS keparang swara wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kelepatan kula sakaden nyuwun agung ing sesa sawudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastya kula sondok sumitra ngaturaken ulujeng dalu ulujeng pinanggih ing sanes wedal kanthi asa santi sak beco bejane wong kang lali isih beco kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.